artis dari Kediri, owner dari Mayangkara. Siapa dia? Niken. Siapa dia? Aku ning kene ya buruh, Pak, sing duwe iki lho. Niken ngoten nggih? Yo. Kita panggilkan, siapa dia? Beri tepuk tangan yang meriah. Ada Niken Salindri. Suara apa suara iso kaya ngono kuwi. Menghayati ya nah ya. Itu tadi baru permulaan Mas Bambang. Jek awalnya kaya ngene. Itu tadi masih hal yang sepele. Wah, dia. Lagu-lagu kayak gitu itu menurutku itu kurang kurang piye ngono? Iya. Percaya suarane jan lagu yang berbobot Mas. Kaya to. Kayak to Mas nadane Mas. Iki mah kan sepele. Iki mah sepele. Lagu sepele, lagu paling gampang, lagu menurut Mbak Niken itu paling mudah. Yo. Mas nadane Mas. C. C Mas, WC Mas, nadane W nyang C Mas. Rungokno Mas. Oke, tak kok. Rungokno ya. Ini menurutku lagu yang paling mengerikan. Wah, iki aja ngeden-ngeden. Paling mengerikan, nada paling terekstrim. Wah, iki. Monggo Bapak Ibu mungkin siap-siap ya. Ya. Sabira Mas. Alah. Nada ekstrim Bapak Ibu. Ini baru A. A saja sudah ekstrim. Ya yo A iso merinding aku no. A sudah merinding loh seluruh badan iya toh? Ora iki merindingku seneng kok mergo. Ya, ginandang iseng wah. Yes, udah. Sedang pemanasan. Oh, pemanasan. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Biar kita ada semangat. Mergo nadane ekstrim Bapak Ibu. Ya. Tahu Mas Musatun tahu ya Mas? Yo. Aku iki tukang tambal ban uripe sandaran golek pangan duit lagu ekstrim Biar bledos nih sirahmu. nyapa Masa nyanyi lagu iki katakan kowe iki jane menggok apa piye? itu tadi yang dinamakan kreasi omongnya lek pilek ngono dadak aku nada ekstrim aku iki kanta lah ekstrimnya yo ning kono kuwi Mas engko lek metu tenang ya dijaga kowe sing apik nada ekstrim mosok wis malah mbok mik to ya kuwi lagu ekstrim wong mek apa ngono kuwi Niken Salindri yo yo lagune mek ngono iya yo sak gegake sing rada wah ngono ya wis Mas tenotno lagu apa wis khusus malam hari ini malam hari ini kita ada di Ponorogo ngawur Ponorogo mambengi oh ini Pindanggon oh iya Pindangon malam hari ini ada di Ngancar Kediri Mas ya kita harus menampilkan spektakuler ya no Kediri mergo Kediri iki tanah kelahiran kita Mas jadi kita itu harus menampilkan lain daripada yang lain iya malam hari ini kita harus profesional oke karena besok kita sudah tidak ada di sini ya mesti wong tanggapane mung iki tok kok sesuk rene nyapa ya maksudnya somben ben ditanggap meneh amin tahun ngarep Ngancar ben ditanggap meneh Niken Salindri dan juga Mayangkara ya ta Mas iki ning kene iki adewe wis ora peng pisan to wah bola-bali wah wong kene iki lek karo Mayangkara wis wah kaya dulur kaya batih ya ta apa meneh iki pas dinane malam Minggu kabeh pungon kabeh melekan sowan ana daleme Bu Sri kalian Pak Tembus sak keluarga nah iki sing duwe omah Mas
Ya. duwe ilmu. Ilmu apa no? Tembus pandang. Loh. Wah, lah kok iso tembus pandang? Lah Pak tembus. Loh, ngene lho. Maksudnya ora kok tembus pandang bisa Wah, sampean ora ngerti, Mas. Aku ndek mau ning kono ta, pas make up ta. Iya, pas Lah make kok up. mbek Pak Tembus sih. Wah, ya Allah, aku Ya, Pak, dipijeti, Nek. Mas. Sampean dipijeti. Aku dipijeti. Dipijeti mripate apa? Ora no. Apa? Dipijeti sikil, tangan ya ta. Ndek mau ngerti gak Mas sikilku sisian. Ya iya to, sikil kok iso Sikilku sisian. Terus dikretek-kretek karo Pak Tembus to. Ceklek. Ora, ora. Lah kok Mari. Heeh. So kenceng, Nek. Kenceng, Alhamdulillah. alhamdulillah. Terus tanganku barang mau kan sempet apa kayak pegelinu gitu Pegelinu. to. Terus dikretek-kretek ngono, sak sirahku kretek-kretek ngono. Mari. Mari Mas. Heeh. luar biasa. Ya mau ayah soleh barang ya ngono. Wah, dikretek-kretek barang balik, Nduk. Barang balik. Sing retek-retek piye iki? Lah nanging ngebanteran wonge gak gelem lemes kok. Iya, ngono ki sing lemah. Heeh, wayahe toh? dipijeki kudune lemes. Lemah. Kita doakan buat Pak Tembus. Pak Tembus dan juga Busri sekeluarga besar, semoga sehat selalu, panjang Amin, umurnya, amin, amin. semoga rezekinya banyak. Amin. Dan buat warga masyarakat yang ada di Ngancar, mugi-mugi tansah pinaringan sehat, selamat wilujeng. Gak diamini mulai aku ki kok. Kalem. Eh. Mau aku wis banyol nyotros ya kita kok ora kesel Mas. Iya, sabar. Innallaha ma'asobirin ya nak ya. Sabar ya. Engko lek sampean kok lek lambene linu terus diplutir karo Pak Tembus. Ayo. Dadi mencele ning kene. Lah iya engko terus lambemu pindah ning moto ora. Lah engko lek lambene pindah ning kene ndak Iya. koyo lambe ketek ya. Iya. Malam minggu, malam yang panjang. Malam Asyik. yang panjang kita di sini. Dalam rangka tasyakuran malam ini. Tasyakuran malam ini di Kediri. Malam minggu, malam yang panjang. Asik buat nonton Mayangkara. Mayangkara ada di sini, ada di sini di Kediri. Poket mau panggah Kediri. Gonge kebanteran iki gonge. Gonge kedawan. Sono aja nggih dolanan, Mas. Sono aja nggih dolanan, nggih. Bar kono kok pindah rene, ngelir ngono lho. Sono aja mbok pluntiri kabele. Jek cilik wis belajar ngerokok. Lah iya cilik rono. Kuwi lho aja mbok senggol Raja Rono sampeyan ku lho gegermu senggol kuwi lho. Diomongi pengen dolanan rono rene. Lah pindah rono. Lah dalah. Pipakmu lho ngono. Lah kok wajahnya persis kayak ciliannya dia. Sesuk mbok digaweni sarung apa celana to, Nak? Masa bapakmu mbok kaya kathok renang Adidas. Ora ya memang wong dhewe sing milih, Iya. takon salin batik. Iya, iya. Nggih celana sing sopan ora gelem mau njaluk ngono. ae. Sabar. Malam Minggu, malam yang indah, malam yang indah kita di Ngancar. Nangga campur sari Mayangkara. Mugi-mugi Pak Tembus rezekine lancar. Pak Tembus ganteng sekali, ganteng sekali. Busri, arep Busri. Kata-katane Iki tapi ya diculne ora kok kata-katane. kata-katane dibenakne sik. Menane sih. Piye mau? Malah Pak Tembus ganteng sekali, ganteng sekali. Bojone Busri. kok duduk Aduh, Cuk. Busri ki anake masa Pak Tembus rabi karo anake. Beh, bocah iki. Ngene lho. Apa tuman to? Wong bapak rabi karo anak. Ora. Ngene, acara wengi iki tak dudui ben sampean genah. Ya. Dadi Dadi wengi iki ya to. Ya. Iki ana daleme Busri. Busri kuwi putri keempat dari Pak Tembus. Lah Pak Tembus mempunyai 4 anak. 4 anak. Ya iki ana ragile daleme kene. Lah tasyakuran bengi iki terkhusus dan dihadiahkan oleh Pak Yasin dan Busri untuk Pak Tembus sekeluarga. Oh. Orang kok Pak Tembus rabi karo Busri. Berarti bojone Busri Pak Yasin. Pak Yasin. Pak Yasin, Bapak Yasin berarti ndek bapak jenenge Pak Tembus. Lah Pak Tembus sapane Pak Yasin? Loh.
Bapake. Bapake Pak Tembus. Aku rong petuk mau sale. Iya iya. Mek Pak Tembus tok. Malam ini Nadamu lho. Malam ini malam yang panjang. Sing buat nonton Mayangkara. Mayangkara indah sekali. Mayangkara banyak kreasi. Mayangkara ada di sini di desa Sumber Gempol Ngancar. Sumber Gempol patake sigar. Rejo Mulya Njabon. Cuge Waras Ngancar. Di Sumber Gempol. Gempol ya wong gempol sirahe wong. Di Rejo Mulya Njabon Cuge Waras Ngancar. Sumber Gempol. Pangan gempol. Astaga. Rejo Mulya. Iya. Sik tak ngapali. Rejo Mulya Njabon. Rejo Mulya Njabon Sugih Waras. Iki desa kok komplit banget. Dalu niki kabeh diparingi waras supaya bisa nonton Mayangkara. Ra gathuk ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa, penting muni. Penting muni, Ya. penting pas nadane Iya, ya. iya toh. Sepenting ya toh. Iya, heeh. Terus apa neh sing didongakne? Ya Busri. Busri. Busri Rahayu. Hah? Busri Rahayu karo Pak Yasin. Busri Rahayu karo Pak Yasin. Heeh. Busri galak solat. Ae lunjak. Kuwi buta galak. Lah ya Busri kaya buta. Buta. Sampeyan ngomong ngono nyapa? Maksudku nggih nadane buta galak kan ya kenek ngono lho. Busri ayu ngono. Oh iya. Busri ayu solae lunjak katoke blorot. Wes kene. Wis ora tekan gon ngono. Ngene lho. Busri Rahayu kalian Pak Yasin semoga tansah pinaringan bagya mulya, tansah pinaringan tentrem rahayu. Lan ugi masyarakat Tengancar mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang umurnya. Rezeki yang banyak. Kok ra diamini to Pak Bu ya Allah. Dibaten no, kene iki piantune iki menengan. Dadi ndonga ora kudu amine beyanter Ning gak enek gregete Mas. Ya tamengane. Gak enek gregete. Iya tamengane sik tak. Sabar. Iya tamengane sik nyuwun sewu Bapak Ibu. Mengke lek nduk nikah ndongakne jenengan amin nggih. Amargi nduk nikah niku nggih ngapunten nggih ta. Dadi anggenipun dalem nika ndongakne jenengan ku kedah diamini. Mengke lek mboten diamini mergi nduk nikah niku nggih ta. Nah, ngoten nggih. Bapak Ibu wis ta. Nggih, nduk nikan gendeng asine nggih. Ora. Ngono. Ora. Lah ngene-ngene nyapa? Iki lho benakne blangkonku iki lho. Benakne blangkon. Ngapunten Bu nggih, Mbak Niken sok ngapunten. Nduk niken wis wah piantune ora. Ngomong elek lemu jembrot. Ora, aku apa muni lemu ora. Aku ra muni lemu. Niken nganggo teh. Ora, wong cantike kaya kowe ora. Wong cantike kaya gelan bodine. Bodine niken sawangan bayah jan kaya botol Yakult. Botol Yakult ki lek cilik. Iya. Cantik aku mah. Galon iki ngono. Malah gede. Iya, ngaturke tetembangan. Engko bar ngaturke tetembangan persiapan untuk keluarga naik di atas pang. Omong ngono. Iya, piye. Keluargane kudu nggawa dompet siji-siji. Oh iya. Anu nyuwun sewu. Pak Tembus, Bu Sri kali Pak Yasin. Aja deh aku mau ndek utang Pak Tembus ya. Lho lah iya kowe pijet ro bayar ngono. Oh, apa enak men. Memang pijet ngarep apa kita? Karo heeh. Aja mbok sandeni Mas kabele, soalnya rada angel. Angel dodol ngono. Iya, nyanyi satu lagu sih ya. Ya, kita nyanyi satu lagu dulu ya. Diparing apa sembarang ngurung ono. Iki jane mah keluarga minta engko ben iki nok. Apa ini? Permintaan 1001 ayang-ayang dalan tembus pujaningsih. Oh, Pak Tembus duwe dalan dadi dalan tembus. Judule patrah iki. Dalane Pak Tembus dadi kenangan. Dalan sing ndi? Lho, kan emang ngono. Dalan tembus dadi kenangan.
cemara sewu sarangan. Pak tembus ning kono karo pijetan. Karo sapa? Bu. Lelo, yo. Tembus. Pak tembus kaya apa? Pak tembus. Iya iya. Saman minum dulu sentang. Ambekane minum ya ampun. Kamu perhatian sekali sih sama aku. Aku kurang elek piye karo sampeyan jajal. Elek banget. Iki lho ngombene. Iki mau ya. Duduk. Minummu. Ndek ngombene ngombe. Kayak mas. Iki. Minumnya aku sing utuh. Sini tayang tepsi capek cekali. Oh anak-anak mimik. Mimik. Enak dah seger dah. Mimik. Ora aku mbok sembur iku. Ngene sing anyar. Nyanya. Dikonjumokne malah dembe dhewe kok. Iki nyar iki baru. Iki. Wah, ya lah mbok combor ngono nang. Iya ngelak tenan ya, Cek. Sudah? Alhamdulillah sudah. Ya. Monggo kula aturi minggah wonten pepanggungan. Ya. Bu Sri Rahayu, Pak Yasin kalian Pak Tembus. Monggo kula aturi minggah wonten pepanggungan. Tok. Monggo Pak Yasin, Bu Sri Rahayu, ugi Pak Tembus. Kalian Kang Garwo, ugi Kang Putra. Bengi kemen-demen apa piye ya jane? Pak Eko wis kagungan putrane si Ande. Duduk kuwi masa Pak Eko duwe putra Ande lumut ora dudu. Pak Eko wis kagungan putra Lawe ngelih. Coba Anda berdiri bersanding dengan Pak. Apa enak ning kene ya? Nyawa bokong semo. Bu Tembus sana. Ajak berdiri. Nah. Iki Bu Tembus. Iya. Niki Bu Tembus. Iya. Berarti celokane butem. Kok butem piye to? Butem tem. Bumbus. Iya. Bumbus ngeten nggih. Ya nak. Bumbus patem. Kowe engko panggang mbok dolanan kualat. Piyantun Pak Tembus keluarga iki disubya-subya lho. Anggone luar biasa. Belum wis dioklek-oklek kowe ora dibalekne nah belum ngene terus piye. Wah, aku mau diplunter-plunter ini Mas. Wah, sikilku lemes nduk manduk. Nggih. Sugeng dalu Pak Tembus. Nggih, sugeng dalu Pak Tem. Walah ngono. Nggih. Pripun Pak Dalu menika remen apa remen Pak Tembus? Remen nggih. Alhamdulillah. Sak menika sampun puas napa dereng Pak Tembus? Nggih dereng danten kok nggih dereng. Gak sido ya. Gak sido. Dereng danten. Pak Tembus ini mengikuti Mayangkara. Ngono lho. Dereng nggih Pak. Dereng. Tapi sampun bahagia. Sampune sampun. Oh nggih sampun dereng bahagia. tuntas niki. Nggih, dereng tuntas. Dereng tuntas. Kowe arep dereng tuntas. Jane nggih pun tuntas lho Pak. Nggih sampun, pun lunas nggih. Iya. Pripun Pak Dalu menika luar biasa Pak.
ingkang paring Niku donga. sedoyo yang ngefans jenengan sedaya lho, Pak. Nggih. Nggih. Ora kok ngepen, bengi iki nyekseni ya ta, mirsani, donga bareng, tirakatan bareng dongakne Pak Tembus sak keluarga. Wong sakmene mbane iki lho. Pengajian. Duh, campur sari kok pengajian. Ndongakne bareng-bareng iki pengajian. Ora apeh kok ndongakne iki terus pengajian. Ya wis ora. wis Ngono menawa. lho. Pak Tembus wonten sepatah dua patah kata, Pak? Mboten, panu perwakilannya Pak Eko. Oh. Nah, Niki ta Pak Eka. Ya. Niki Pak Eka. gondelin apa to Pak niku? Oh sabuk nggih. Lah iki delokane Pak Ek. Pak Ik saya Pak. Pak Ek nggih Pak Ek. Ya. Monggo Pak. Perwakilan saking keluarga no. Nggih, Ya, monggo, Pak monggo. Ek, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Hadirin wal hadirat ingkang kula hormataken, saderengipun monggo kita mensyukur dumateng ngarsanipun Allah taala ingkang sampun paring kegiatan so kesehatan dumateng kita sedaya sehingga kita saged hamirsani campur sari mayangkara ingkang dipun pimpin kalian Mbak Niken Salindri. Mugi-mugi pepanggihan ing dalem menika muga manfaat barokah dumateng kita sedaya. Amin. Kaping kalihipun shalawat salam Allah mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Panjenenganipun Nabi akhir zaman ingkang asta syafaat wonten yaumil kiamah. Mugi kita sedaya angsal syafaatipun. Hadirin cekak aos kemawon. Nggih. Mewakili keluarga Pak Tembus ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan sedaya sampun kroyo-royo rawuh sing YouTuber mulai dari Kediri sampai lintunipun rawuh tunggu mriki. Ugi niki ternyata enten tangga kula. Pak Busindene niku. Mbak Busindene. Nggih, sing pundi Pak? Tulungagung. Oh, Tulungagung niki Itu Tulungagung. tangga ternyata. Tulungagung. Mbak Putri. Nggih, Mbak anu Putri. Mbak Maning. Maning. Oh, Maning. Menik. Niku tangga lek Mbak Putri pundi? Munut. Nah, Nggih, kula Munut. gondang. Ya saya mening napa? Mbak Mening nggih. Maning. Mbak Maning Munut kula gondang nggih. Nggih. Ing mriki ngaturaken gunging panuwun sedaya malih dumateng pansedaya atas rawuhipun ugi khususipun dumateng tim Mayangkara Grup Mbak Niken Salindri ingkang sampun paring hiburan dumateng masyarakat mriki. Pramila saking menika kula susulih saking keluarga apabila enten kekirangan, kekilafan kula nyuwun ngapunten ingkang sak kathahipun dumateng panjenengan sedaya. Sami, Pak. Ingkang salajengipun hadirin kula nyuwun Idiyah Fatihah pareng nggih. Nggih. Niki kakhususaken dumateng arwah sucinipun Ibu Suni, mugi-mugi arwahipun katampi dening Gusti Allah taala dipun ngapunten dosanipun, dipun tampi amal sanipun. Al-Fatihah. Ya, matur suwun sanget bahwa bilih makaten saking Allah kirang langkung nyuwun ngapunten ingkang sakarepipun. Kita akhiri akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng awirsani Niken Salindri Mayangkara Grup. Matur suwun. Dok, anak sing pucet, Dok. Coba. Sandingmu. Di. Nah. Oh bibiran wis kandel ya. Ya itu Busri, terus sebelahnya Pak Yasin. Walah, iki Mbak Sri iki. Iya. Sampeyan ngomong babu-babu. Kok babu Ojo piye? bu. Lah piye? Wong sik muda Mbak, iki Mbak Sri. Oh, ngono. Ket mau aku manggil Mbak ya Mbak. Mbak Ya Sri. wes, aku Lah nyeluk iki Mbak. Butem. Iki Wah, iku lek Bu. tak Pak kuat. Tembus karo Bu Tembus. Lah iki kan Mbak Sri karo Mas Yasin. Terus sebelahnya Pak Kan Eko. kudu enek bedane. Iya, iya. Samian sing salah malah ngirane malah tak kira ki nek apa jenenge istrine nyonyahe Pak Tembus iki lek Bu Sri. Lah yo aku piye lho jane lho ya Nan. Lah iya kudune ngono ya Nak ya. Wes. Wes. Ndang, Terus Mbak. ini request apa? Minta Request apa? apa? Minta lagu apa? Mumpung ketemu Niken kali itu. Sewu siji yang mana? Ngendi ana anak wani marang Marang garwa. Wong tuwa garwa.
wong tuwa. Na Wih, na na na. Aku lek nyanyi kuwi gak kuat aku Mas. Lah nyapa to, Mak? Gak kuat tenan aku. Nyapa? Gak kuat aku liriknya Mas. Lah gak kuat disalah. Gak kuat soalnya aku gak apa. Lah halah. Kaya ngopo kowe? Lintune niku. Ya kok ben diaturi karo Anyang-anyangan. kanca-kanca. Anyang-anyangan nggih pipis nih. Kuwi anyang-anyangen. Anyang-anyang sing do tiba-tiba kuwi lho. Tiba-tibane nyan moro. Mbak nyuwun ayang-ayang. Lah, ya, Nek Mas Yasin apa Mas? Pujaning sih. Pujaning Sik sih. to aku nawani Mas Yasin sampe terus. Kalem, Sik. sabar. Ya. Heeh. Mbak Sri nyuwun ayang-ayang nek Mas Yasin apa Mas? Pujaning sih. Oh iya padha berarti. Nek Bapak Eko Hampir sawit. sampun gambir sawit Mbak. Ibu Butem napa? Weh, kok panggal? Ngunut. Kok ngunut? Oh, manut. Manut kok ngunut. Pak Tembus. Napa Pak? Pun bijet mawon ya Pak. Bocah. Napa Pak? Yang kuning Bu. Podang. Wah, podang kuning cosok. Ane ngomong wis ora krasa. Pak Tembus beksa kersa. Nggih. Wis ah. Aku najane yo gak kuat Mas lek nyanyi podang kuning. Lah nyapone. Kerontor-rontor. Weh, nyanyi podang kuning ayang-ayang. Kerontor-rontor enak. Iya, kerontor-rontor. Sing gare lagu gak kerontor-rontor apa? Kene. Aduh. Penyanyi Bisa kondang. nyanyi ya lho Mas. Sampeyan iki artis kondang penyanyi kok malah ora nyanyi ya. Wis Ya. sing dhisik sing mbok pinangkani Ibu Janing sih. Ayang-ayang campur podang kuning. Ya ora iso no, Bro. Dewe-dewe. Ya dewe-dewe. Ayang-ayang sih. Ayo ayang-ayang. Di sini joget bareng ya. Pak, ayang-ayang mengke ditayupne jenengan beksa nggih, Pak. Ayang-ayang. Ayo Mbak Sri, kita nyanyi bareng-bareng. Mbak Ya. Sri nyanyi ya, Mbak. Oke. Nyanyi apa? Medun lek ra ninggali ngisi-ngisini. Lho, Ora ya. Ya apa Mas, ketelonyor lho Mas. no, gak boleh gitu. Seniman ki saru, yen to nyuwun ngene saru. Gak boleh gitu ya. Ya. Diparingi ditampani. Gak diparingi. Dinteni. Boten gojek, wis dilunak. Lah iya wis lunas. Ya, tanya. Cek ndek utang karo Pak Tembus Lah, gak iya. penak. Mboten Bang. Mengke ampun supe panggih, niki tasik kagungan utang kalian jenengan. Anu, jane suaramu iki krungu ora ya? Hah? Musike iki jane krungu Wis ora? buanteri jane no. Buanter. Mbah iki nek wong Lah, yo, limo do ngene kan. Gelenge ora. Anu to latihan jam Agustusan bencing to niki. Nggih. Mane wis Aku ki wis ngene-ngene lho Mas. Aku ya wis ngene. Bengok-bengok lah. Musike yo deng deng Ya, Pak, deng. penari Lah, latar kok- nek aku nyanyi sampai batin loh Mas. Nyabatin. Jane nanggap Mayangkara iki apa nyesel apa piye? makanya- Apa kelarangan? Apa kurang piye? Kok Perasaan ya wae dhewe ya. Lah ya. Musike koyo ngono penake sing nyanyi niki kan Salindri. Guyu Artis cilik. enggak lho, Mas. Guyu ora masa. enggak lho Mas. Anu gerah wajah. Mboten nggih jane nggih. Aku sampai ndak penak loh Mas. Malah ibuke nangis sih lho. Nangis sih. Bu tembus nangis sih nak. Gitu Bu. Nggih kentinge napa, Bu? Mboten sesati ketemu. Sampai tuh pemboten Mbon kula namung kocek. Nggih, enak apa to wis gak guyon aku. Sampai engko. Nggih ya ora. Meneng ae aku. Ya adek kok pae meneng ae. Mau meneng ae wis. Menyesuaikan tuan rumah. Heeh. Lah tuan rumah meneng adek ya. Heeh. Sampai engko ada gak usah banyak le Mas. Iya. Meneng ae. Ya ora ngono nggih. Memang keluarga beliau itu Heeh, keluarga yang alus. wibawa no. Wibawa. Wong iki ketok wibawa kuwi antara wibawa karbitan utawa Enek wibawa asli. tukang kendang cuwili. Kuwi Pak Bowo gurumu. Duduk wibawa maksudnya berwibawa. Orang itu berwibawa ada yang karbitan, tegese karbitan ki gawe-gawe. Enek sing asli ya beliau-beliau ini. Iya. Ketok lihat gagah dikon piye-piye panggah meneng, kok kon piye-piye meneng kon joget meneng. Inilah pianten yang nyungkani. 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 Tepuk tangan buat keluarga besar Bapak Tembus dan juga Bu Sri dan juga Pak Yasin. Pak Eko melok-melok ae. Loh, nyapa toh? Lah meneng ae asine Pak Eko gak betah lho ket Pak Eko mah yo ngono. ngene jan. Aku wis ngene ta Pak Eko arep ngene. Kasih to. Pak Eko asine ngempet. Ngempet toh. Pak jenengan nek pengen joget nanggap piyambak Pak.
biasa timbalan tulung agung. Oh iya. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Pak Tembus Butem. Sehat selalu. Nggih, kalih Mbak Sri, Mas Yasin, Pak Eko matur Salim sembah riyen, nuwun. Pak, salim riyen to. Nah. Matur sembah nuwun nggih. Salime nang Ibu. siji-siji. Nggih. Suwun, Bu. Mbak pun to mboten usah mikir sawer mboten. Halah. Kula yang mboten. Halah. Sampun to mboten, Mbak? Mboten Mas ta. Pun kula yang Mboten. mboten usah diparingi mboten apa-apa. Mboten Nggih. nok ngatong. Mbak Sri. Sampun mboten usah pun to. Mbak Sri. Mbak Sri. Mboten sampun. No, Mboten ya wis racam bocel kuwi. Mbak Sri. Aja nak kene. Luar biasa sekali keluarga Pak Ora Tembus. jenenge ngati-ngati. Iya. Takon ngati-ngati Mbak Sri. Heeh, sebabe? Kok kon ngati-ngati? Kok ceblok. Ya, iki ana pamundutan dari Bapak Juri RW 01 minta gending podang kuning. Oh ya, Mau Pak Tembus. Bapak Tembus ya podang kuning. Nah, iki enek bebungahe nok. Alhamdulillah. Kon nyusuki 98, Bro. Dari 2000 no Mas. 2000 didem ora kena iki Mas. Ora nyong diparingi. Podang kuning. Sampean dhewe apa dikancani? Anu Mas, jare podang kuningnya enek prahmene. Piye? Prahmene Sri Huning. Lah ya ora enek. Kok podang kuning kok Waktu slendro songone kok. Iya, sama ditemenin apa sendiri? Sendiri. Sendiri. Tinggi versi apa? Tayub, langgam, dorse. Versi langgam terus engko gek di langgamne. Iya, cak kaya ngono kuwi. Apa? Anake sapa iki? Lho, adikmu kok anake sapa iki? Adikmu. Nyun sewu Mas nggih, pampun ganggu Mbak Nikan Mas. Kowe lek nyanyi lah kok iki nyuting kok ngisor to, kurang ajar. Ya, ditabuhi nak. Ya, podang kuning dipun aturaken ya, Nak. Iya. Cimu nyapot to jane lek ra ngono kuwi. Ya, podang kuning. Permintaan Pak RW 1 kalian Pak Tembus katur kagem sedaya warga masyarakat dengan sami wungon, sami rawuh sesarengan mayang karaniken salindri. Lah, sumangga. Pamundutan saking Pak RW 1 kalian Pak Tembus juga mencanangkan mereka podang kuning saking Mayangkara dengan salin. Ayo
Semua mengakui ya bahwa Niken Salindri itu langgam campur sarioke, lagu dangdut ya iso, lagu pop iso, kabeh lagu sembarang iso, kabeh keberbeken suarane Niken Salindri. Dijogo ya nak ya. Ya masa mek ngene tok ya. Iya, lagu tuh piye? Ya, makasih Mas. Iya Mas, makasih Ya, Mas. ki sing tresnani sampeyan sakmene mbahne no. Iya sayang. Tangeh lamun. Makasih. Iya. Waduh sayang kok. Tangeh lamun nek wong ora tresno karo sampean kaya ngene iki oke ora mungkin. Itu mergo ki sayang karo sampean. Penasaran Mas, biasanya nonton neng TikTok berbeki lewat YouTube kaya apa tau wajah Niken Salindri weh. Nyatane mana sing rasane. Ayu banget. Ayu tenan. Bocah iki ora kaya sing ning panggung ya halus, bocah santun. Iya, hanya di lemah panggung lembut. saking lembute ditemek ora iso no. Saking halus ya ora. Ya dipinangkani lagune. Pinangkani lagu maneh ya. Iki ana pamundutan mau 1001. Ya Ya, toh. Ayang tadi Ayangnya sudah. sampun dalang tembus arep bujane ngesih. Ya, nanti satu mboko satu harus dipinangkani. Orang kudu kabeh dipinangkani. Sing Iya. penting Nata. ya. Niki ibu-ibu sampun ngantuk napa dereng Ibu? Sampun ngantuk napa dereng? Belum. Dereng tasik semangat napa mboten? Asik. Nyuwun lagu sing halus napa sing kasar? Nyuwun lagu sing halus napa sing kasar? Kasar. Lagu Contohnya apa? Graji. Pentol. Hah? Pentol kaya nek sing kasar. Oh iya, Graji, parut. parut. Pasrah. Pasrah. Bocah. Yo. Iya. Sopo? Sing nuansane rada semangat dan menggugah para Audien semangat. para sing Menggugah padha. semangat. Nah, apa ya? Sorak-sorak ber.